Kena ngolak campuran gading. Penonek sambang ojok bengi-bengi. Jam 09.00 lawang wis tak kancing. Mulane kudu semayan dhisik. Sulingan tak jegat buri metu iringan pinara ingkang sekeca mirengaken dolor kidungan kula aku kepengin Cak Jono dadi wong saleh amulane ngalor ngidul mesti tak rewangi poso muga melot traweh penggawe aku mendem biyen gak tak baleni maneh pancen bener Cak Jono tuture wong tuaku menungso urip aja ngumbar hawa nafsu padha nglakonana salat limang waktu besok nikmati cepat dalan saben bengi Cak Jono aku nang daleme Pak Kyai emong butuhe njaluk ulang ngaji maca Al-Qur'an uga kitab suci ya gak lali dikir saben bengi tapi wong urip Cak Jono kanconan lali aku dhewe sing wis nglakoni rong dina rong bengi winginane aku gak iso tangi mergo mendembir
Apa ngoncel kae kok? Kandhani. Ayo. Nang nyonal ngono. Masalah tajin. Nang ilang nang. Sangumu. Ya weh. Oleh ndoyok-ndoyok teko kono golek aku ta. Nggih. Iya. Terus ketemu nduk kene ya. Heeh. Kon kepengin kaya aku? Kepengin. Ayo dolanan. Nggawa apa nek dolanan? Ora judi iki dolanan. Maksude cangkriman. Oh, cangkriman. Iya, cangkriman. Ya. Dol tinuku? Ya. Mlebu nang ngene Wijaya Rekop. Oh, ya. Ngene panjenengan cangkrimanmu tetes. Cocok. Tau pae. Aduh, ternyata. Ya. Sing hati-hati ya. Iya. Kok padha ndredeg kabeh iki tak delok tak takno. Jek ndredeg biasa ae. Lah, cangkrim aja. Heeh. Ya.
aja carek rusak. Barek jengking Waduh. tibake penak. Arep masak teh. Tambah jeru wis Cangkriman apa pi? Ojo koprak-koprak. Sing rungokno kupinge lara. aku gak ngawur ya ji iki wis kesuwur. Iya iya. Nek ora ngerti jenenge wong tandur. Jenenge wong Tandur. jenenge wong Tandur. jenenge wong Tandur. kaya blekok nglolo. Cempek.